Ya ngene iki lho. Iya. Ngene iki lho. Iya, ya iki lho. Lah wes, yo. Wilujeng dalu Mas Gareng Pacitan. Wilujeng dalu Pak Cange, Pak Min dan To. Jam pira lekmu rawuh rene? Alhamdulillah kula niki dangu mboten pinanggih jenengan. Kula jam 11 wau pun dugi mriki, Mas. Wit taun semono nate bebarengan nyambut gawe ana ing daerah Kediri sih sepisan iki gathuk meneh Mas Gareng. Nggih, Mas. Lah ngono ki mbok ya sadurunge rawuh ning kene iki ning mepake sih. Wong kula ki pun paham kahanan, Mas. Pun paham kahanan sakniki. Apa-apa larang. Kayak kula mriki wau beto kanca 10. Lupa Mas Gareng, seorang seniman kita ndak boleh komersil itu ndak boleh. Mboten asal. Ora oleh. Upamane ngejebne kopi ora oleh. Hah? Ngejebne oleh kopi ora oleh. Ora entuk. Ngejebne oleh mam ora oleh. Ora entuk. Ngejebne oleh sangu ora entuk. Omonge sapa? Lho. Omonge sapa? Nek niku pun genah. Pun genah kula Pacitan dugi iki ora oleh sangu ya nggih moh lho, Mas. Sik. Kuwi wis dipikir karo Kang Kagungan kersa mula
awake dhewe iki seorang seniman tidak boleh membandrol secara saklek yang artinya aku kudu sakmene. Rejeki iki ana sing ngedum. Leres, Pak. Mung sing kepareng nimbal iki wis pirsa iki kekuatane Mas Gareng sakmene. Lek Mbah Minto ki semene. Nggih, leres niku, Pak. Ya sing penting awake dhewe iki lek nek sing rawuh aja nganti kondur kuwi ora dadi penjual jasa. Nggih. Lek didol ora kaya seniman, ning lek ora payu ya ora kaya seniman. Nah, ning ngono kuwi. Awake dhewe mlumpah ngatang-ngatang 3 tahun kena pandemi. Nah, niki nggih alhamdulillah saestu menika beliau Bapak Sukar nggih niki wau nggih Pak. Aja dipedhot to. Sinten Pak Sukarni to niku. Nah. Pak Sukarni ta nggih Pak Sukar dan ni to. Angel ning golek bojo nikmat kahanan bengi iki wis dienekne putrinipun asmanipun Mbak Wulan. Ngono. Ya. Mula wong kena diarani najan angel niku angel golek rejeki, angel golek jodoh. Alhamdulillah pun temu wahyuning jodoh. Nah. Mbak Wulan sekalian Mas Idam muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Gareng iki lek wis rabi mesti pinter tutur. Oh, kula iki lek nuturi wong liya iso, Mas. Ning lakoni urung karuan. Bolak-balik bendina padu, bendina nesu. Ning itu perlu dinikmati loh, padu itu adalah kita harus bersyukur. Lha kok saged Aku ki angger padu karo ibumu, lek wis wawuh jan ngalah-ngalahke karo manten anyar kae. Lah kok saged to? Iya, kuwi bumbune wong omah-omah kok. Wong tukaran kok iso bumbune wong omah-omah niku lho. Jajalan kowe padu karo bojomu sedina rong dina aja takon. Sesuk lek bojomu njaluk bayi ya. Alah kula niku nggih gadah prinsip to, Mas. Prinsipe? Lho bojo nesu niku wah tenan. Bojo nesu niku wah kula biasa niku. Murep rekep paribasan kaya dial teko niku kula pinter, Mas. Sik, iki sing jawab Mbak Tatin. Lah nggih to. Jenengan pun Mbak Tatin monggo. Niki dijawab niki. Tenan lho. Napa melih ngeten iki kula lek duwe jodoh sing mlenuk gedene sak bekson ngeten iki. Biyen ke kula tumut sepeda Pak Minto. Mbak Tatin niku rikala nderek Suwargi Pak Seno. Pak Seno, Nggih niku tesih trincing ngeten. Lah barang aku tanggapan ning Tulungagung pisan lho, Mas. Patut dicurigai ngopo sik nderek Suwargi Mas Seno panjenengane langsing kok saiki bareng panjenengane sampun kapundhut kok malih lemu. Lah ini perlu dicurigai iki. Kok jojok ning ngendi-endi bojoan to. Lho, boten. Lah terus? Mbak Tatin ora tau bojoan teng pundi-pundi boten tau. Gendaan. Boten. Lah terus? Kerumpul kali yoga. Oh, kita ambul. Lah boten. Tombo mumet, Pak. Aduh. Kok nggih kulino kaya. Wah, yuk. Maksudnya piye? Aku ora duwe maksud piye-piye ning awakmu ki lho. Biyen tak cangking ki kaya midodari, timik-timik bocah langsing. Lah saiki aku teko karo awakmu kaya nyangking gapura. Gapura kok kaya ngene cantike iki terus tenek kabeh wong do pengen nyangking gapura. Lho, napa cantik gapura ngoten niku? Aku urung patek tamat. Aku lek urung cedhek ngono iki urung bisa nyawang. Sik ta urung ora sana sop. Aku nyari salaman. Apa to? Kowe kono dhisik to. Aku harus salaman karo Pak Min. Ora sa salaman. Pak Minto ki biasane lek salaman karo kiai wedok sing ayu mesti siji. Ngapa? Ingin. Niku lho. Pak Minto ora sa. Napa? Ora sa nyawang wong ganteng. Wong ganteng cukup nyawang aku wae. Mas Gareng. Wonten dawuh. Lek biyen sing panjenengan ngendikake niku panjenengan dawuh leres ning saiki aku wedi mergo ning ngendi-endi ibuke nderek. Sakniki to? Sakniki wis mungkur. Ning niki sakniki aman Pak Winto. Aman. Nuwun sewu niki wau pun minum antimu sedoso. Dados ibuke niku pun sare teng wingking mrika. Turu. Wis bebas. Alhamdulillah. Ibuke wis ya kowe wis ndang salaman rono. Salaman sik. Salaman sik. Salaman riyen nggih Pak. Sugeng dalu Pak. Nggih, sugeng dalu yo tangane lek lemes. Jan memes tangane. Lah jenengane yo sindene yo cantik-cantik kok yo isih-isih. Kulino nyawang yo ora kepatek nyenengke lek kulino lek dereng nate ngerti ngeten iki wah lek jajan wis. Lah piye ya padha wae iki ya wedok aku ya wedok lho. Wedok ning rasane tetep beda. Alah mesti tau ngrasake apa piye kok ngerti iki beda-beda iki saja. Dereng ngerti kula. Kaya kulino ngrasake anu ya. Lho kowe mau ngrasake pisan piye salaman pisan? Ya rasane mak nyes ngono lho. Jajal pindhonen. Dah ora. Jajal pindhonen. Ora wani aku pindho mesti dadi ki engko. Ora lho, kok sik
jek kuat pindho to, Mas? Pak Minto. Jenengan pun dinyek kali Mbak Tatin lho niki. Begini iki wis dinyek lho. Iki perlu ada segi penjajalan. Nah, niki lho. Ya mang coba salaman meneh ping pindho kuat ora? Lah salaman tok ora kuat. Lah maksudnya kan apa sing kuat? Niki kuat, Imron sing mboten kuat. Loh, gur salaman lho, Pak. Lho niku setrume teko ngendi to ngene iki wae salaman det mun ngoten kok. Jajal pamane salaman keling-kelingan kotak. Saiki tak toto awakmu metu mburi. Metu mburi. Nah, ngopo to reng iki ngopo to kok dadak gawe-gaweke lho. Pun to Pak Minto, pun manut kula mawon to Pak Minto. Mbak Tatin lenggah ning kono. Lenggah. Iya, lenggah ning kene ya. Kene, oh ngene. Lenggah. Pak Minto hadap kanan sedikit. Gak mau aku. Aku ki wong isinan ngono. Pak, nuwun sewu. Kula niku punten mriki kok dianggurke mbok mang madhep rene sedilit wae. Anu Mbak, kula lek ngeten iki isine karo nek wong loro malah mboten duwe isin iki lho. Lho, nek wong loro ya aja nang kene to ya sesuk ana dhewe ngono lho. Maksud nek nang kene ya saiki performan ora apa-apa. Aduh. Dianggap kalau kita sudah di panggung jangan ngeleng-ngeleng yang ada di rumah maupun yang ikut ke sini gitu loh. Nggih, kula apal. Kula nggih ngerti. Kalau seorang seniman kalau sudah di panggung, di rumah milik istri, di panggung baik dalang maupun sinden maupun pelawak, ibaratnya plat kuning sapa-sapa numpaki oleh. Nah, ayo, saiki piye? Maksudnya kok numpak ini? Loh, plat kuning kok ditumpaki kan ya entuk. Oleh bebas Kediri Surabaya nah. plat kuning. Tulungagung Pacitan plat kuning. Ah, monggo niki mumpung Mbak Tatin plat kuning sinten ingkang kepareng badhe numpaki, monggo. Wong jenenge paribasane awake dhewe plat kuning ku wis umum milik wong kabeh lho. Niki wis jejer ki yo arep tak kapake. Nggih, awakmu kan yo suwe raroman karo Mbak Minto. Tit, pake dipoto karo ibuke. Oh, mau iki Mas Cadet nggih sampun foto kok jenengan yo dereng. Lah, nek foto lho engko nggih delok-delokan ngono ibuke yo reaksine ibuke kok tekan omah piye jajal. Kok delok-delokan. Yo, kuwi kok ora reaksi. Malah dhuwur foto ngesor wengi. Kok wengi? Lho ya dhuwur dipoto ten ngesor wengi, goleki nang ndi cahe. Kok ya malah bingung dhewe kok ya. Nggih, Mbak Tatin. Nggih, salaman. Sugeng dalu, sehat selalu nggih Pak. Alhamdulillah, walaupun kita tiap malam tuh pentas, tapi nggih disyukuri tetap sehat Mbak Tatin. Nggih, pokoknya sehat selalu, pokoknya ora leren esuk awan bengi ngapa? Aman wis. Ngopo kok aman? Ya ben nek cetuk nek Tulungagung iki nyalami sinden ditantamu ki ali-aline ilang. Oh, ngono. Dalang kok sambil nyopet ya ora ono to ya. Lho, Mbak Minto niku kok ngoten niku lho biasane riyen nang sakniki mboten nggih Pak nggih. Lek sing nurune kan ya sampean. Nggih, kula nggih setore teng yoga-yoga niku kok ya. Lah, balik neh. Oh nggih, Mbak Tatin. Nggih, menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Sukarni kali. Bapak Sukarni dalasan Ibu Suhartin. Nggih, nuwun sewu priyayi mriki nduk ya. Wah, jan luar biasa. Nonton wayang mirsani campur sari kelangenane dalang kondang Ki Minto Darsono. Mula sangka ngopo pripun. Aku sesuk tekan ngomah niku umpama bubuk karo ibuke Caca sing tak bayangke Tatin. Waduh iki genah iki Mas. Lek jenengan sing dibayangne Tatin. Heeh. Oh, lek kula mboten. Terus? Ya pipit iki lho. Lah ngopo? Wah, panggonku nang desa golek sing anget to. Ayo malah rasa nggo kasur ya, Mas. Ning luput siji, Nduk. Lah ngapa? Penake ora nganggo kasur. Penake nggih tombo adem, lupute siji. Apa, Mas? Lek semaput nang junjung abot. Ya ora apa-apa rasa dijunjung. Lah ngopo? Lah teko di glundhuke ngono. Yo, mbok pasake drip apa piye? Ya. Ya kan padha karo aku 11 12 to, Mas. Ya, lek iki 12. Lah awakmu ki 23. Hah? Maksudnya kok 23? Lah Mbak Pipit sakmono lah awakmu malah luweh. Lho. Ya ora lho, mbok jajal. Oh, pelecehan kowe, Reng. Lah pripun? Kono kok anggap jaran kene kok anggap kethek 23. Boten. Lek niki ki boten kula anggap jaran, boten kula anggap kethek. Terus? Niki 02. Apa Pak 02, Pak? Wah, bekecot. Nggih setiap niku mesti nemplok. Ya kok usah bekecot. Mas aku dandane 2 jam cantike kaya ngene kok mau dipadake apa pas aku linggo mau.
Kaya gapura. Saiki padake bekicot, mau padake munyuk apa kuwi? Ya Pak Minto lho sing ngendikan munyuk niku. Aku mung jelaske mergo kono jaran 12 karo 23. Kok apal Pak? Apal. Nang kok kitab arek-arek wit 0 sampai 100 apal. Oh. Agen dhisik. Kok niki agen to? Oh, nggih sami Pak. Lho. Tukang titip. Ya Mas aku ki wong tukang ngono kok iso diundang kabeh lho. Paling mboten niku nuwun sewu Pak Suharni niku priyayi ingkang linuwih. Nggih. Bu Suharni menika priyayi ingkang linuwih Pak Minto. Nuwun sewu tata carane adat agama luar biasa. Niki mula gelar kelir wayangan. Enek mau ya pengajian. Dirawuhi beliau Bapak Kiai. Alhamdulillah berkah barokah ndongakne dulure wedok awake dhewe sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kowe wis ndongakne manten apa urung? Ya kan padha to. Lah ya urung to kok dongane wong lanang karo wong wedoke beda. Bedane apa? Ya lek wong wedok luwih mandi, wong lanang ki kadang geromong tok. Oh ngono ya. Pokoke nderek dedonga ya Mas, kagem temanten kekalih Mas Muhammad Idam. Betul. Kalian Mbak Dwi Wulan. Wulandari pas apa ya? Wulandari nggih. Nggih nika mugi dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, tetep rukun nganti sesuk. Amin. Sing misahke pokoke ming anu kematian ya. Amin. Terus iso duwe anak atau putra ingkang soleh lan soleha. Yen lanang soleh, lek wedok solehah. Mula bengi iki wis dienekne jenenge nikah. Nikmat indah keluarga akan harmonis. Mula keharmonisan rumah tangga dibangun, semoga Anda selalu diberkahi Allah Subhanahu wa taala menjadi pasangan yang serasi. Amin. Ngono. Oh kowe biyen rabimu diundang wayang kaya Pak Minto apa ora? Ya iyalah. Nek jenengan diundangke apa? Lho, ya aku ya padha kali Pak Minto nggih. Leres nggih Pak Minto. Enggak. Lho, terus piye wong. Kowe ora diundangke wayang. Diundangne napa? Ketangkep e kono. Ya paling mboten dalam kondang Pak Minto Darsono lho. Seorang pusarane ngadil pucuk pimpinan sebagai kepala diesel niku lho. Kepala diesel ta? Kepala desa sing ngurusi bantuan diesel niku Pak Minto. Niki riyen nuwun sewu lho, rabine ya nanggap wayang. Oh nggih. Lah Pakmu rabine nanggap wayang apa ora? Ya nanggap. Tenan. Lah aku ya ora teko kok. Aku ya terah ya ora teko, dek ben ki aku ora teko. Lah ngapa? Ngono kuwi dalange ya gawe blangkon ngono to. Ya nganggo lah. Wah, gawe blangkon. Nganggo blangkon. Gene rumiyin gene jenengan nuwun sewu, Pak. Gene jenengan riyen kan nggih ruwejo to, Pak. Ya, nuwun sewu dalange sing rumiyin niku nggih damel blangkon. Damel napa? Helm. Ya Allah. Lah niku kan malah nggih mboten. Oh jenenge dalang ki ya blangkon, ya mit. Kok ya gawe keris. Gak. Napa? Pacul. Ya Allah, mantene Pak Minto miris men baru nggih muaculi maratuane apa piye. Nggih ngoten niku nggih damel debok damel ngencepne niku. Damel napa? Sinden tak jejer-jejer. Ya Allah tebombo pipit mak celop. Iya. Mas Gareng coba saiki nembang. Nembang. Nggih. Oh nggih, menika kagem pinanganten. Pinanganten. Oh nggih. Ki mesti kuwi dhewe spesial kanggo manten. Apa? Ya paling ora ya awakmu mesti nggawa kaya Yogya, ndongakne manten Jawa Timur supaya uripe mulya, supaya uripe sakinah mawaddah warahmah. Heeh, coba. Lah biasane anu to Mas, sing nggo temanten ki dadi ati kae lho Mas. Yo emang yo kuwi, Nduk. Sing bener ya kuwi. Ya dipinangkani to. Oh nggih. Langgam dadi ati. Nggih, ngagem bawa mboten Mas. Aku yo pengen ngicipi suaramu lho, Nduk. Kaya ngapa suarane kok Jogjake kaya ngapa. Suarane ya wong biasa. Nek dibandingi karo sindene Pak Minto ya ora ana papane. Jan iki sindene Pak Minto iki wis bodine wis suarane ya ngono kene teko kene. Ono ku ya Pak. Kok saseke kono terus. Ora lho, Mas. Samane wis tepung aku pirang tahun to kok lek musio-sio karo aku. Nah, kapok ora kowe. Biyen ke urung rabi to. Pit. Nggih. Kancanono Mbak Tatin, engko lek perlu gareng neko-neko kempiten. Pak Minto.
Oh iki gareng sing urung tau tak banting iki to. Pak Minto sik to Pak sik lagi melok ping pindho lho Pak ya Allah. Pak Pit sik to Pit ya Allah. Pak Minto men apa salah aja sia-sia karo wong wedok tak ndani kowe. Lah ngopo to kowe? Aku ki guyon Pit ya Allah Pit, aku ki gur guyon Pit ya Allah. Ya sik to jelasno sik, jelasno sik. Aku ki gur guyon Aku iki mau sabar meneng ning kono meneng lho Mas. Aku ki gur guyon ya Allah Pit. Ya Allah Pit aku. Pit. Piye Mas rasane Mas? Nyembah. Aku ki ora nyembah. Kowe gayamu ora gaya. Lah apa? Aku bayangne iki ukurane pira? Lah mbok delok apa piye? Asem kok ya, Mah. Kamu Iki mesti padha karo iki kok. Apa kuwi? Mesti pedhi bentuke kaya iki lho Pak Minto. Apane? Alah, cete iki lho, cete putih iki lho. Kok kemeruh? Lah gak eneki? Gak eneki? Lah kuwi kok cerungut. Ya, kaya ngapa diawiti Mbak Tatin ben dibantu karo Mbak Pipit Andriani. Bawane dadi ati. Ya. Monggo wong ayu. Gegarane wong ayu Tatin garwanipun Kakang wong ayu. Incis kacang. Alhamdulillah. Mbak Pipit. Mbah. Wong ayu gawane lakang wong ayu. Gawanipun Kakang wong ayu. Kok gawan? Wo ya kene kan ya gawanku to. Iya. Gua biyen tajak dolan terus watu limo kono. Gai? Alah niku ngakan mukir Mas. Mas Mito. Pipit ki tajak dolan tanggapan nang watu limo. Sewengi blek ki ora nyinden Mas. Lah kok? Wah gur nguyuh. Atok mbok celup ning kalen sik kok. Ora apa-apa bar kowe tangguh kok ya. Gitu tak celupne. Monggo genti napa terus jenengan? Sik Mbak Tatin sik. Mbak Tatin. Wong ayu Tatin umpama awakmu ki dadi kembang. Inggih. Aku bakal dadi kumbange wong ayu. Jenengan dados kumbange Kang Mas. Iya wong ayu Tatin. Esuk tak entuk. Awan tak entuk. Sore tak entuk. Bengi wis ora kuat ngentuk. Kok mboten kiat kenging menapa to Kang Mas? Kudune nek esuk awan sore bengi ya kudu dientup terus. Entupku potel. Kok entup iso potel lho? Oh ya wong jenenge tawone ngentup pisan ditinggal. Lah, Kok ya ngatek ping 3 ya keri kuwi mau kok. kayak esuk keri uteneh ra duwe entup to Mas. Wong ayu garwanipun Kakang. Inggih Kang Mas. Terus nunduk kaya ngopo susuaramu. Apa? Suaramu. Nganggo Suaramu. amon ati pawi Pun Kakang lananging jagat ya wong ayu, sugi-sugi wong sak Jawa Timur wong. Pengen gelang tak tukokne gelang. Pengen kalung tak tukokne kalung. Pengen mobil tak tukokne mobil. Sabar. Gak aku pengen ngrungokne. Pengen kalung lah dekne aku dikalungi arit iki. Sabar. Inna Allah. Mbak Tatin mbok tumbasnya apa? Kalung Karo
gelang terus cincin. Lah aku ndek iki mbok borgol iki terus gini ya. Kuwi mergo untuk gelang iki. Ya kuwi wis gelang. Kuwi malah gelang larang kuwi. Kowe dolanan niko-niko kuwi malah 200 juta. Napi ngono ya. Modelmu kaya kuwi ngono lho. Ya. Jajal genti kowe Pit, kaya ngepit. Nyuwara. Gareng ben kerenan. Sabar sik ya wong ayu ya. Inci Kang Mas. Genten isi Trondol Jaya ya, Nduk ya. Trondol lho. Trondol iki apa? Oh, biasanya lek trondol. Trondol itu tidak berbulu. Nur sewu, Pak. Nur sewu. Niki pertanyaan lho, Mas. Oh, sing mluntus kan to, Mas? Sik kula tak taklet kali Pak Minto. Oh, nggih. Jenengan kok ngendikan kok trondol kok tidak berbulu. Berdasarkan survei pitik lek trondol ndak enek ulune. Oh, biasane kulino ngongak iki ketok iki. Wis sok delok diintip Pak Minto to, Nduk. Gae. Kok kok kulino kok ora berbulu. Aku ki gandringen ngono lho, Mas. Ya wis, ya, heeh. Wis tak gandring ya. Ya. Biasane nek roman ngono ki ndak nganggo duduk Piye, Mbak? lho, dipangku Ngeten. ngono lho, dipangku. Kok kae? Pasamu aku ki wong picek apa piye? Ya aku pangku ngono lho, Mas. Iya, Nduk, wong roman ki dhisik dhewe awakmu nembang kok terus Nah, tampang. dipangku wong loro, sisih Pipit sing kiwa, sing tengen Mbak Tatin. Siap. Ya Allah. Tanggapan ping pindho kok ya kaya ngene rasane. Lho mapanol, kok kaya wong kenceng Iya, Fit. Iki ki sik arep mapan tapi niki encokku ki rada kumat sithik ngono lho. Sik to, Fit. Ya Allah ya. Wis kono mbek nembang to, ya. Luput pisan. Pak Pito, nuwun sewu lek mangku loro ki piye lho, Pak? Lah biasane Sisik, Mas. Sampean selonjor. Lungguh biasa selonjor. ngeten. Nah, Pipit sisih pupu kiwa. Ya Allah. Nah, Terus piye? Ya Allah, mosok iki nah ngeten. ngono, Tatin sing setan. Aku sing kene. Mriki, Mbak. Nah, Lah iki cilik banget ki. ra apa-apa cilik engko gedhi kok. Pak Mito, lek kaya ngene iki wis ora kuat cilik, Pak Mito. Endi to? Iki mbok dipaske rodok rene ngono Ya lho, wis, dadi pas. Yo, Mas aku iki wong lanang diperkosa ya begini. Kok ora pas-pas to Pak niki ki jan. Lah nggih. Kok iki ndi to? Sikilmu ki gedhekno ben iso pas ngono lho. Pipit, Nggih. Pit iki lho wis. Wis iki lho. Lho ora krasa iki. Ora krasa iki. Awakmu ora krasa to? Ndak. Padha. Aku ya ora krasa kok malah keritok to Mas. Kok kandhani kok kancane kok wis di Iso ngadeg apa ora? iso. Ya aku yang ngadeg. Wong sehat ora iso ngadeg kok ya. Ya ndak teruske. Kena pisan yen gampang luwe gampang. Kuwi mau jenenge wong jejuduan. Yen penak mboko penake yen angel nggih Bu angele iku. Nggih. Sing jawab kono apa kene? Nggih, monggo Mbak Tatin dipun lajengaken. Niki sing tengah niki ya ben karo muni ya jajal muni cepet. Heeh lho, Iso Mas. muni apa ora? Aku. Yen angel ka ape Iso apik Allah Terokne. lah ngopo wong dalang pinter kok nirokne lho Ya wis. langkung ngono. Jang bayi. Napa? Lho kok iso Iringan wae apa? kok ngiran congore kaya Kaya tikus ta, Pak? iki kaya tikus. iki ke udu cokor, Mbak. Apa? Dalan sego. Lah iya. Tak kira lek dalan ndok, Mas. Lah aku sik tumun iki lho gareng nyuwara kaya iringan disawang jan kaya cangkem tikus. Ya wis ora apa-apa kok tak grogoti. Lah nek sakmene iki tikus apa ya sakmene? Ya tikus wirok kae.
Tikus berete cuwilik kaya hani. Tan kena tinumbas. Ayo Ti. Arto. Ya. Mbah nuwun sanget tembang pepeling Ije lajeng bablas dateng prahyangan. Prahyangan bablasne keri dhewe walang kekek. Nggih, walang kekek. Sing joget Mbak Hani. Wah, tenan penonton kabeh terkesima. Bokonge wae pun genah ngeten iki. Wes dah luar biasa Pak Minto Darsono niku nggih jenengan estu yen ngendikan wayangan iku 30%. Niku penonton niku tenggene sinden-sinden kalih yoga-yoga. Dalang ora patek digagas pokoke saiki. Malah nggih jenengan nggih kadang. Mergo sakjroning pakeran iki mujudake tontonan, tuntunan lan tatanan. Dadi kabeh kudu rata. Nggih. Nggone kepareng minangkani pamundhut-pamundhut saka penggemar wayang kulit. Mas nuwun sewu Mbak Tatin. Kalian Mas Gareng. Dos jaman sakniki niku pancen pun rata. Wit saking Jawa Timur ngantos Jawa Tengah, baik itu Jogja ngantos Jawa Barat. Le wayang niku cak-cakanipun pun serupa. Terus mboten ngemungke Jogja, mbok menawi. Lek ngriki niku pancen lek jenenge limbukan niku penonton luar biasa. Ning mang titene angger bar limbukan niku mungkin pyung. Penonton iki entek nganti kaya didilati kirek niku. Nggih sami mawon Pak, wonten Jogja nggih enten sing ngenten niku. Ngoten. Nggih nek malah teng Jogja niku cindene malah carane mboten ngenten iki rintik-rintik ayu-ayu cilik-cilik ngono teng Jogja niku sing sepuh-sepuh tesih pajeng. Ngoten lho. Lek mriki pun sing sepuh-sepuh pun dipateni kabeh. Iki awakmu ki bahaya. Apa ngapa? Mula saiki umurmu kan wis gur 30 punjul to. Berarti siap-siap apa wae Pak Mito lek wis tuwek awakmu. Nuwun sewu. Niki kula niki nyoba. Nggih. Lek sindene nom penonton luar biasa. Kula niki mayang teng daerah Midodaren Ngidul lek mboten salah teng Pasiraman. Nggih. Kula sik SMP. Sinden kula niku namung loro tuwa-tuwa. Niku nggih sentot barang niki sik melu riyin. Lah, sing ndelok mboten enten nggih papan kula teng ngisor penonton teng dhuwur. Kula ngonakne kutut manggung niku sih sore limbukan. Disemantani. Walah Pak Minto. Wong sinden wis mambu lemah tek kok gawa rene ngoten. Sing ndelok mung 8, sing loro nyimak, sing 6 mubeng ngono ku arep ngadep gendul mabuk. Oh alah. Tambah neh siji. Heeh. Bandar. Temburi kono. Ning ki mau spesial buat diriku lho Mas. Nggih, Aku ora tau-taune jenenge joget kok bokonge diegal-egalke ngene Lah. iki. Mau kan nirake mbak-mbak iki aku ya. Mboten kulino. Mboten Pak. Meng melu kula. Dah. Mangjak to Pak. Lah. Dadi kula ben iso ngegolke ngene Nah, lho Pak. kula niki lek kok wayang kok bokonge mboten diegolke. Mboten puas kula. Nuwun sewu Pak Mito. Heeh. Kersane anu nggih latihan nggih. Heeh. Mbak Hani minggah ngetik gek melok Mbak Hani. Kok jogete gen padha karo Mbak Hani. Jajal. Dijajal Pak nggih. Mungkin mbok Jajalan. Mbok Jogetmu, menawi ah. Pak Minto nggih niki mbok menawi. Ku apik endi lek apik awakmu sesuk tak imbui, tak Nah, wehi iki lho, bebungah iki lho, kowe, nggih. tak tukokke. Nggih, niki. Cawet. Lah, Aku mosok dibandingke Mbak Hani. yo Iki jenenge awake dhewe kaya walang ngono. Jadi iki wetenge cilik, bokonge ngono lho Mas. yo walang iki. Mbak Tatin. Nggih. Lek ngeten iki kula pun kulino, kula sing derek kulino kados jenengan ngoten. Apa jenengan aja dimatke. Ya, coba. Dicoba-coba. Kali Sekar Gadung Ha. nggih. Monggo, Kendange monggo. coba. Ya. Tak di. Ya aku ndelokke wong wedok kuwi aku seneng ndelokke mendan sing do lanang-lanang kuwi. Ngene iki ngen-ngenani wis gur utang ae ora mikir kono. Ya Yo, coba. Monggo. Jiru. Yo tak di. Dang dit tak di. Dang dit. Ayo jaipange yo. Ayo. Aduh. Ayo. Wis. Dong. Wis. Aku ora iso. Mbak Tatin. Nggih. Sinden sing gampang entekke bengkok yo ngeten iki lho. Mulane mengko sindene jenengan iki jan spesial saestu lho wis cantik iso joget bodine ngono lah. Nek kaya aku nek tekan ngisor ora iso munggah meneh Mas. Sik dijajal.
Piye? Kono sik barep rono manut aku lho. Nek aku kejelungop sapa sing njupuk? Wis to aku tak tulungi. Ya aku dicekeli. Iya wis ayo. Ayo Mas, tak tul. Yuk. Ayo. Ngene to Mas? Mbak Hani ki ora ngono lho. Piye ta? Enak ngene. Lah nek aku piye? Kandhane aku ora iso kok ya Mas. Enak ngene lho kok yes. Marepe rono ning gone Pak Minto. Marepe rono ning gone Pak Minto. Pak Minto ben weruh ndekku kan ngene. Ben weruh selebore aku jajal. Wis sakas kudu penak lho iki. Aja ngatek kalah karo anu sindari Pak Minto lho. Ado-ado kok Jogja ngantek Aku nek Jogja ora tau ngene. Lah wis enek kene kudu kene. Ayo Mas ayo. Jiro cekeli aku tiboten ya. Ayo. Ngene iki to Mas. Ya ngene iki lho. Iya. Ngene iki lho. Iya ya iki lho. Lah dalah. Nggih ngoten niku. Pripun Pak? Malah Pripun geolan kula Pak? Malah moyo-moyo niku. Janjinge Pit, kowe Pit. Bisa Pit. Kok saiki aku latihan tenan iki nang ngene. Wayangan yo lagi iki. Kowe aja ngantek kalah lho yo. Aja ngantek kalah. Mbak Tatin. Gacekane yo sing setengah-setengah ngono kuwi. Aja ngantek kalah. Apa meneh sing iki? Oh. Ya. Oh. Lole. Neng ngendi panggonanmu? Neng Rono. Madepe Rono. Nah, iki lho. Bibit arep ngogelne bokong, Pak Tanto langsung metu. Pak sapa? Oh, Pak Santo. Nah. Yo. Ya, mangga. 1 2 3. Ayo, Pip. Iya. Ada dong. Allahu Akbar. Allah. Iya. Akbar. Iya. Iki kok iso kaya ngene ya, Mas? Kok malah dadi tebiran lho kowe iki. Awakmu joget iki, aku kok malah senep dhewe. Lah ngapa? Bayangne lho terus teko niku kapan? Ndek ram koyo. Alah kok ya. Luar biasa lho, saka cilik tekan gedhi iso goyang kabeh. Emang diperlakukan seperti itu. Pak Minto ki sinden harus energik. Sampeyan mboten pirsa Mbak Tatin. Niki lek ku ngelatih niku pas ibuke cacah padha turu, sitok-sitok. Jenenge sing mati. Mbok setunggal, Nggih, mbok setunggal. kula latih mbok siji ngantek goyangane sok enek sing moyo-moyo, enek sing tenanan, enek sok kula sing ndak kuat mergo ya kaya pipit sakmono gedine niku. Nuwun sewu Pak Minto. Pak Minto nuwun sewu. Ki sing dadine paling suwi sing pundi Pak niki? Jiro 46. Sing paling suwi dilatih sing pundi to Pak niku? Niki sing pundi? Sulis angele ra umum kuwi. Mbak Sulis ki aku mbiyen kenal Mbak Sulis ki ora iso goyang, saiki melu jenengan wis iso. Heh. Kandhane kok. Apa mau senggakane mau? Ya ngene kok. Ala iso ala katir-tir, ala katur-tur ngono lho iki Mbak Sulis wis. Ya awakmu nek rene ping 10 kan ya ala kaprot-prot. Ala kaprot-prot. Oh Mbak Mas Gareng, wonten dawuh. keripik gedang, keripik telo, sithik edang waton-waton mangke dibablaske wanci gara-gara. Dawuh Pak Minto. Nggih, kalian Mbak Tatin mangke sambung gara-gara iki wong nandur ki bakal ngunduh, wong utang bakal nyaur, wong nyilih bakal mbalekake sinambi tulit tatit ben munggah ning ngarep. Kaya ngapa? Nandur ngunduh diaturke irama rancak dados yo.